Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun. Lah kok sithik men moro-moro sampun lho. Mukhadimah. Kowe iki ora ngajeni lho. Lah nyapa? Aku ki sapa? Lah kowe iki sapa? Iki acara apa? Pengajian tasakuran walimatul hakikah. Lah kok mau gejingklek-jingklek kaya ngono lho? Selawat kok Mas. Astagfirullah. Lah nyapa to, Dul? Mbok yo ajak-ajak. Mau diseneni saiki aja-aja. Iki acarane acara Hakikah tasakuran. tasakuran. Iki koe acarane Bapak Bapak Sahli. Sahlimawan. Nggih, Sahli Irawan. Himawan. Himawan. Nah, Nyapa? Pak Sahli Himawan. Oh. Ki jane wis ngweki conto teng kula kali sampean. Oh, iya. Contohnya apa? Sahli Himawan. Sahli. Sahadate ora keri. Oh. Sahadate ora keri. Himawan. Sahli. Sahli. Li. Limang wektu tansah digondeli. Kok iso to, Dul? Golek dhuwit kok goblok. Tengah sing penting dadi dhuwit lak wis. Himawan. Hidayah Gusti Allah menehi rejeki kang tanpa piwukur. Lewat kaya ngene. Ma. Oh. Manut marang ajaraning kitab Quran. Wani korban nindake ibadahe kanggo mapak dina swarga besok. Iki iso. Are. Kamu bisa. Aku pencelku jenenge lho, Ben. Sing waduk jabahi amit-amit. Kang ibu jenenge Wijiati. Wiji sudah menandakan bahwa itu adalah benih. Wiji itu winih sing tumibake karo Gusti Allah ki nang ndi winih kang suci. Atine karep tinggen oleh nata keluarga. Kok iso to, Dul, ngono? Ngene iki lho lek sampe umpama gak ditambahi kan isin. Astagfirullah. Berarti nek kowe iso ngomong, kowe iso selawatan ya iso ngene. Loh, ya ora mung selawatan. Aja kok mung selawatan. Piye? Makane Kowe ngopo kowe iki ya nek maknane to. Contone ngibadah, wong ibadah ki ora kon kudu sembayang tok, ora kon kudu poso tok. Ngibadah ki macem-macem carane. Contone apa yang dilakukan oleh Bapak Sahli iki ini juga merupakan ibadah. Menehi rezeki kanca-kanca iki. Termasuk awake dhewe. Terus ngeweki bebungah karo tangga kanca dulur lan masyarakat. Iku ngibadah. Ora kaya kowe bendina bingung mikir swarga, cengok. Lho, kowe tenan to. Kowe tak kandhani. Wong kuwi, wong urip ki ayo golek swarga. Swarga kuwi penak lho. Alah goblok bendina kok mikir swarga, kowe ki tak cengok. Golek apa? Daripada kita memikirkan surga, lebih baik memikirkan tingkah laku kita. Kalau tingkah lakunya baik, surga nggak usah diarep-arep teko dhewe. Masuk. Ayo, Loh. ananging apa? Saiki tak takoni nek pancen trek kaya kudu kaya ngono. Kowe swarga karo neraka pilih endi? Penak neraka. Astagfirullah. Lah menalaji napa kok? Yo penak swarga. Ayo panggah penak ning neraka. Lah nyapa penake piye? Anu, Swarga neraka kuwi panas. Akeh wong sing padha ora betah mergo neraka kuwi panas. Lah ya lek ning kono panas aku mesti dodol es laris aku malah. Ora kurang ajar. Wong kok Kowe lek pancen kowe ngerti, kowe apa ya wong beriman tenan, apa kowe bertakwa tenan? loh. Nek masalah aku beriman dan aku bertakwa itu bukan saya yang menilai. Tak takoni, tak tes keimananmu. Ayo, golek pancene kowe ngerti. Kowe umpama dina Jumat,
Umpama pas dina Jumat. Masjide kok wis adzan. Roh ra masjid wis. Adzan. Wis adzan, wis munalik. Salat munalik. Iya. Apa ya? Munalik. Salat munalik. Wis adzan. Kamangka wis rak kesusu-susu oleh arep budal nang masjid. Lagek mundurke sepeda 3 langkah, sapimu mana? Kowe budal sembayang apa nulungi sapi? Angel iki takone. Wis ora usah dilebah. Ora usah dilebah. Ah, mbekuku kaya bojoku. Ayo, iki anak pertanyaan kuwi. Masjid mulai target. Wis tarkem. Dinane Jumat kewajiban salat Jumat kuwi. Kowe arep mundurke sepeda, arep budal ning masjid, kaya wis tarkem wis ngedeki adzan. Lah sapimu bayi, kowe budal sembayang apa kowe nulungi sapimu? Sapi kuwi nyawa. Nyawa kuwi paringane Gusti Allah. Lah awake dhewe menyanyiakan itu nyawa sing kasihaning Gusti Allah, awake dhewe dosa. Lah makane aku kudu ngopeni sapi. Berarti kowe kedonyan, kaya ngono kuwi jenenge wong takwa. Kowe Allah karo sapi abot sapi. Roh ora kowe jenenge. Semua kok kalahke karo sapi, ya. Lah ngono aku budal ning masjid. Kowe budal ning masjid. Budal ning masjid. Lho, lah nek sapimu mati, apa kowe ora dosa? Nek sapimu mati ora dosa kowe. Makane dipikir, ayo. Sapiku Ayo. iki piye to, Nduk? Lah piye njajali ayo. Aku ning masjid. Lah kowe ning masjid nek sapimu mati ora dosa. Ben gak dosa aku ngopeni sapi. Lah nek ngopeni sapi apa kowe abot sapi timbangane Gusti Allah? Kirek kowe iki rene. Genti kowe tak takoni. Takono. Ayo. Mulek lho. Duh, Apa? mongko sapine wis tarkem. Aku sapi. Lah ngomong yo Duh, Apa? dina Jumat iki masjide kan mana? Aduh. Aduh. Maksudnya mana itu? Maksudnya mana iki lho? Wis takir. Dina Jumat, Heeh. masjide wis mulai tarkem. Oh, ya berarti wong jemuan. Lah, nyapa sapimu kok mana? Piye tak aku takon kuwi? Terus piye kaya kowe? Piye? Kaya kowe malu ndupek. Dina Jumat masjid wis tarkem. Heeh. Nah, sapimu mana? Ya syukur berarti oleh rezeki. Oke. Loh, maksudnya duk kuwi. Iya. Lah terus kowe neng masjid apa melok mana? Anu. Kowe Nyambung kok sak melok mana? maksudnya neng masjid apa ngopeni sapi? Wis tarkem. Heeh. Sapimu mana? Heeh. Kowe abot neng masjid apa abot sapi? Abot apa sih wong ora tak gondong. Kok digendongnya apa? Tegese takonnya berarti to. tegese mbok botne sapine apa masjide? Lek aku. Lek umpamane masjid wis tarkem. Heeh. Terus Bareng sapimu mana? iya. Terus kowe? Aku nang masjid. Lah sapimu mati? Gak mungkin. Lah sebabe? Wis tak dol kok. Lah mbok dol nyapa sapiku mau mbok kon mana? Oh, ketak iki. Wis tak dol wedi PKM. Tak dol sapine. Lah ngono kok aku mau sapiku mbok kon mana? Lah ndelok tempat kamu mana? Oh, kok bisa jawab? Ayo, Iso. ayo. Dol. Dol. Sapimu mana? Pas tarkin. Kowe budal nanti. Aku nang masjid. Dan sapimu mana? Sapi Teman-teman modal ilang tenan lho ning omahmu. Sapimu lek mana piye? Sap. Penak ngene. Piye? Sapiku tak go nang masjid. Lah nyapa sapimu bareng masjid? Tak jak salat bareng. Kowe iki takonmu mulek kaya ngono kuwi. Ambilmu. Ngono kok ngomongne kowe wong beriman to, Dul. Ayo selawatan. Ayo. Salatullah. Aku sungkan karo Bapak tentara. Lah nyapa? Biyen sak pendidikan karo aku.
Gayamu karo Pak Tentara iki. Saya coba-coba kayak gak kenal. Aku totoke lali njajal kelingan ora. Biar angkatan karo. Seangkatan, sak pendidikan seangkatan. Mosok, Dek. Bapak njupuk nang angkatan darat. Lah kowe? Aku angkatan laut. Bagian apa? Golek kerang. Mas Banten mboten nenten pacul lele-lelean, Mas. Nggih apa ta? Macul cangkemmu lah. Piye to aku iki? Wong ngomong ndak diatur wae. Lu padha-padha leh turut segara ae lho. Ya iso ora. Salatullah. Salam. Mahrot karo tajwid kudu pas, ekspresi, wajah disuting. Dadi ketoke wong nyanyi iki tenanan, wong nyanyi iso piye ngono. Aja sampe nyanyi kudu sak penakmu dhewe. Wong mau lek kowe dilasi ekspresimu. Sebab aku nggak lagi. Gua tak kepruk ngono kok. Salatullah, salamullah. Ala toha. Rasulillah. La Salatullah. salamullah. Alayas Habibillah. Yasin. Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah.